please like and subscribe my channel. Lamini kan diruntut antuk gede pun minta ake gesang wonten ing alam padat menego satu kata tunggal dan leles satu kata tuan jenda haru wujuteng senggolo lembut wonten ing lalaani pun singo barongku semua joyo kan di sekacang hidup mendahar lap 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 orang gondro sepiro garengeng singo barok bisa hando dok kerontokakan ananing senggolo kape lumep buono ing lak lak aning singo barok kusumo joyo pateng jelarit pateng jelarit suara aning ananing senggolo kan sabun kadahan tase wonten kali kawujudane kabeh bakal dan irik kabeh bakal dan gilung kabeh bakal dan jahar jadi yang singo bareng kusumo joyo wah Tok gedio podo gunung kabeh bisa kadahar direng singo barong apa mana kue limpah toko yang ngopo kabeh bakal tak entek kita sapur sek ana ning senggolo kang ono ning bisa mojo ben supaya kabeh dulu dulu mojo khususnya Bopo Marsudi kabuka dalam rezeki ini kinyedak no kaselamatani kanti kabuli jengani pun ngrawake Kusumo Joyo menika. Oh. Oh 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 oh. Ah. Oh, ya. Ah, didekemake dekem dekem. Nah, ayo. Yo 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 yo. Ya. Out. Oh, ya. Oh. Yo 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 yo. Oh ya. Oh. As. Satu gal malaikat dahar dening singo barong yang satu galir pun. Warap pokoknya ngopo tetap dan les. Kabeh bersih. Kabeh dan dahar kuda pating rejot pating rejot lu mebet ponteng salah beti pun madarane pun singo barong kusumo jo sampun telas
saing senenge saking bombong manaing singo barong haundang kabeh anak-anak wujuding macan maung lemebu pating gedapal wonten ing sak tengahing plataran. Yuk ya, as. Hae, yuk ya, yuk ya. Hae, yuk ya, yuk ya. Ya, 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 ya. Hae, yuk ya, yuk ya. Hae, yuk ya, yuk ya. Ya, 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 ayo, ya. Ya, ya. Bodhe sedaya sampun kaaturaken semangga singa barang uga macan mau mlebetaken maring wonten ing guwa kasatriyan. Muga kadhisa sedaya sampun aturaken sampun nangka sarana muga dadosaken tambahing kaslametan dulur-dulur maja. Kusupun Bapak Marsudi saha Ibu Gunanti sak keluarga mugi tatambah